utawi monitor lumantar channel YouTube Astra Brata Media. Wah, jan. Samu barange kudu wis cetha, samu barange kudu sing iki lho. Samu barange kudu sing heeh. Alon-alon waton kelakon, heeh. Sareh-sareh waton pikoleh, geliak-geliak waton kecandra, heeh. Ngaturke tetembangan sing jumbuh kelawan swasana bersih desa lancaran, heeh. Nah, arep ben dipun bawani kalian Mas Heru. Iya. Sing gender Mas Ovi Chandra. Iya. Kelangan penggender siji. Mangga. Kapan niku dadi kewajiban baku ayo bersih desa Nindake bersih desa, nindake bersih dusun ing pamrih supados menapa Mas Heru? murih adoh sukar sakit Tibake lancaran Mas Gareng oper ganti Gareng Wayang Wong. Oke. Ya. Liya angliyaku mandang karya Ya. Wilujeng enjang Wilujeng enjang. Mas Dalang, Selamat pagi, alhamdulillah. good morning Mas Gareng. Nek pajar ya Mas? Nek pajar ya apa? Sugeng pajar, maksud sugeng pajar. Pajar ki meh isuk ngono kae. Jam 5 ngono kae.
Nggih, alhamdulillah seger waras nggih Mas. Injih seger waras. Bagune saged menikmati Ah. atas pemberian Allah Subhanahu wa taala Barokah. dengan mengucapkan syukur bilisan lan tumindake ya sing becik kaya sing jenengan atur ki ngarep mau. Leres. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampun ngaso Mas Gareng. Sawetawis Mas. Wah, Sampun dahar. pun Eh. jangkep. Eh. Mula jane wis tak niati aku nek wis kono perang aku arep bubuk keri-keri kesengsem karo sabetane. Wah, jane lok dasare dalang muda, dalang isih nom isih bergas perange yo. Wah, jan tas tes. Luar biasa ning yo kaya sing tak kandhaki ngarep mau. Apa? Anoman iki kurang sekti, kudune jotos pisan mati kudune. Mau cek bolak-balik yo. Berarti kurang sekti ya. Kurang sekti. Ya tak owahi esuk. Esuk jotos pisan mati ngoten nggih. Mati ya. Terus momo waktune jek sisa tambani. Tambani urip meneh, jotos meneh. Mati neh. Iya. Dadi sing diulur-ulur le nambani kuwi, dadak dipijeti dadak. Sewengi nggur nambani wae. Luar biasa mereka taksih kathah ingkang memonitor lumantar YouTube. Leres kejawi wonten YouTube ingkang sami lenggah menika nggih taksih pepak Mas. Nggih, masih 2000 lebih pasang mata. Alhamdulillah niku nandhake mratandani kathah ingkang tresna kalih panjenengan. Mboten namung kula, nek kula niku namung napa to? Tresna kalian kanca-kanca Astabrata. Utamanipun panjenengan Mas Gareng. Lah, nek aku rak nggo pelengkap to Mas, wong jane tanpa aku penonton ya pun luar biasa. Ning pamrih ben aku ya keduman rejeki, aku mula melu rene nusul. Mekaten. Nggih. Astabrata wis kondang kawentar. Ora usah nganggo Gareng jane wis apik wis lucu ning ben ngedum rejeki karo kancane aku teko kene. Ngono to Mas? Oh, berarti sing utama Sanggar Astabrata. Asli sing utama tetep Astabrata. Berarti apa tahun ngarep wayangan meneh tanpa Mas Gareng ora apa-apa to? Ora apa-apa Mas, ning kan wong apik kuwi nek iso sing ngadum rejeki karo kancane. Mosok mbok gadang dhewe tak kandhake mau to. Nek rezekimu ki 10.000, aja nggayuh 20. Upama kowe entuk 30 ora urung kowe ya disuda karo Gusti Allah, mbah kesehatanmu ora bener, mbah apa enek masalah. Ngono lho Mas. Dadi wong kuwi sing sak lugune wae ben ora kena masalah. Nek entuk 10, mek 10, jatahe wong kuwehno aku. Ngono lho Mas. Iya. Jadi aku tahun ngarep tetep ketut. Wong kandhane sing mayang aku kowe nggo Gareng iki kok. Oh iya. Kaya cek eling Wis tak eling-eling kok esuk ben tahun ngarep aku rene kok gak ndalang titeni. Iya. Siap. Nah, yuk. Iki sinden akeh sing diurung. Injih. Nandukke kalau wau ingkang tembang-tembang dereng pun udari taksih kathah. Derek-derek ingkang pundi gandeng yahe niki. Niki sinden Patok Bangkrong Astabrata niku kathah sing izin jenenge niki. Oh ngoten. Nggih. Mboten napa-napa. Injih mboten dados boyo ngopo. Ya pancen kewajiban ayahane kathah kok ya. Nah iya. Yo, iki mau sapa sing durung nembang? Selgi. Selgi Aprilia, mosok rapal to, Mas? Nah iya. Aku to apal kok. Ayo berdiri ya, durung nanti ketemu kok. Nggih. Nggih, mboten usah disepoti. Ora usah. Cah anyar ki alon-alon kene nak. Lah, Anyar lho ki. sampean kok ngelem ngono, Dek? Musane muni apa, Dek mau? Piye, Nak? Mau muni apa? Manuk apa mau? Lho. Endi? Dek mau wi. Doro, Bang. Oh, apa artine? Doro ki nek dicedhaki mabur meneh. Dicedhaki mabur meneh. Gak muni ngono kok. Kutilang darat. Lah kuwi lho. Kutilang darat mau Mbak. Kutilang darat kuwi. Apa? Tilang desa lho, no, apik modele. Dek mau gak ngono, Dek mau. Mau jare kurus tinggi langsing dadaratan lho, Bang. Ora saiki karo. Nakal sama Dek mau. Gelo wedine nang ngene ora to mi, Bang. Alah lemu gedhi medun sediluk mau kok subal no kok. Masak. Mbak Yu Nggih. Selgi Iya. dalam pundi no? Kula Kediri Kota. Gudangi tahu. Heeh. Jih, alhamdulillah. Jih, mampir napa mboten, Mas? Pripun? Mampir napa mboten? Ngomah enek Ketakut sapa? mawon. Ngomah enek sapa? Lah kok piyambak iki? Dhewean. Heeh. Nek dhewe aku gelem mampir. Lah kok sama diuring-uring bojone piye? Bojone sapa? Lah bojone sampean to, jarene mau anak sitok wesan. Nek bojoku wis rapati gatekke no. Oh, Janji aku ngono. balik nggo dhuwit aman ngono Aman, pokoke. Oke, Aman. ya wis mampir ya, Mas. Oke. Tak sambelne nyun sambel apa? Aku gak doyan pedes iki no. Lah terus doyane apa? Anu opor ya opor. Opor. Boyo mam
Lu ngene ae aku gelem disambelke. Heeh, terus? Ning sing ngulek aku. Oh, aku gak ngongkon asline mek ngongkon gak ngongkon maem, isa-isa tok. Ora apa-apa isa-isa aku ya gelem nek piringe kowe. Alah. Ujung-ujungnya kok mesti departemen perkunoan to. Ah wong lanang karo wedok nek petuk nek aku ya apa to, Mas? Lah aku lagi ngeroh loh, Mas. Urung ngerti cah nom Sama dudui. Ora apa-apa, engko gampang kok tak privat, Iya. tak privat. Ayo menampilkan Karya terbaikmu. nah, Oh, Kabisan, iya. kabisan. Ngatur ki apa? Niki- sing bobo sik Mbak. Oh sing bawa sing mat-matan Sing halus, bawa. halus ya. Sih. Hmm. Kula tak pangkurina sama Mas. Loh, boleh. Wah, boleh. cocok Ya. iki. Matur karo sing ngendir, Mas. Nggih, Mas. Mereka pedalangan loh. Mas Diki, Mas sinten? Diki. Diki Mas sinten? Dalang to. Utuh, kok Diki. Ya. Loh. Eh, Apa ki lo balesi bocah? oh bales iya. Ngampil tintinganipun. Rina sayaka ya balik ya Mas. Ora apa-apa jane padha. Lah ya. Piye kok? Ya beda piye kok. Sing salahe anu lho operator sound lho. Sound sing salah. Kleru. Heeh. Bangetan. Terus sentimen ngono ketoke. Sampai lah muter-muter kene jane apa wis bener to Mas? Nah, ya. Iya Mas, iya. Ya. Nah, nek iki gelem iki. Dinoso. Nasa sayaka rasa Meh apik niki kula pokoke. pas sawi pun mboten bawa lho Pak Wes pokoke Dalang. janji gelem melu astabrata Dibawa-bawa. Ora dibawa-bawakne no. Bawa lho bawa. Suwe ora bawa to. Lah iya engko iki pokoke digawe. Pamane wayangane ora apik kan diapik-apikke. Iya. Diapik-apik. Suwe ora bawa di Apik-apik nih dibawa-bawane Deng. Ya. ya. Terus Iku khusus son iku. cek gawe. Karo sore sening ati. Gak apa-apa ya Pak Dalang. Apik no, apik. Jenenge cengkok sendal pancing. Jadi ngono modele ngono. Heeh, iya. Ngenteng Iya. Terus Dereng. Jakeh iki, Bang. Kapan suwanti? Sumanding sehmu apa wajah sampean kok ngono? Ngematke wong Oh, nembang iya, iya. ngono. Iya. Wah, jan elok tenan. Swara apik, piyaine becik, dandane luwes. Beh, ngene iki nek tuku pira? tuku apa? Tuku bayak ku lho, no. Oh iya. Rino yen wis rino
sliramu tanah liya dak tresnani lahir Pangkurinoso. Nggih, Mangga angenteni mawon. Oke, siap. Siap. Bacut ya ngenteni. Ya. Ini manggaken no sing kepenak no. Iya. Ya ini iki pokoke melaras mat-matan pokoknya. Wadah iya. Terus? Yo wis guru. Ya. Mangga. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni madani wayang janji putar setimbang jroning kalbu deku semua bebujanku tak jelek citra jati dengan pasiran wong merhati namung sirat dadi ati rina wangi aku tansah angenteni Duang bagus lancir Ugi katur Nggih. para pamirsa ingkang tak sinenggani khususnya Bapak Ketua Panitia Pak Sucitro mbok menawi taksih kepareng nenggani berkahi mugi saged dados jampining saya Alhamdulillah. tombo kese semangga ya dilanjut ya Kledang-kledang gawe teko pranyata janjine datang citra kalangan walat wisa saubaba Konjuk Sutresno Budaya yang memonitor lumantar channel YouTube lek-lekan tirakatan sesarengan Temanggung menyapa oke Aku nganteni katamu kaya ngenteni madani wayang janji putar sesemimpen jroning
Lho. Barenge soalnya dadi lho sampean kok ganti go nganu go muni kok. Keju. Iso keju gitu. Ya dintekke. Kledang kae teko pranyata janjine jagat citra walat bisa sababa Terima kasih. Nuwun, Pak Mbak Dalang. Selgi. Mbak Selgi Aprilia tetembangan iki molang gawe angenteni larase pelok parti 6. Udah. Kawitan bawanipun Pangkur Rinoso larasipun campur wau. Oh iya. Ora apa-apa. Dilanjut. Nggih alon-alon matur Menyelam kelakon. sambil minum pinter. Astagfirullahaladzim. Air. Wong mbok aja kaya ngono Mas kuwi larangane agama, larangane negara. Gak oleh ya ngombe ya. Ora oleh. Nek sisane kene aku sithik. Malah. Ora kena. Mbak Enggar. Mbak Enggar ingkang pundi piyayipun? Lah, menika, Wah, menika. Jalak Bali. Menika Bu Guru menika. Wah. Bengi nyinden awan mulang. Alhamdulillah. Alhamdulillah double Pak. Kayane mlumpuk. Rekoso ndek bojo guru Mas, mula aku Iya. biyen moh. Lho. Kosone terus pundi? Guru malah sabar lho. Sabar apa? Lagi rampung ayo diulang lagi. Lah nek remedi yo diulang to wong Lah, yo. wong ora penak yo diulang. Mula aku mau untuk bojo guru. Menika sedelo setitik wanci meneh Mbak Enggar menika apala krama lho Mas. Wah, niki tak selamban. Mamban bulan depan. Wah, Depan wis gak lamban. wayangan ya, Nak? Nggih. Ya, dalange- Jenengan. Iya. no. Sing 2,5 ngono lho. Iya, ngene ya. Sik ta 2,5 juta lap. Grupmu piye? Grupmu pengrawitmu piye? Pengrawite jare 2,5 juta. Kuwi pengrawite wi cok model cokean apa jangkep ngeten? Alah. Nek tanggapan larang ini kotake kayu. kotake kayu. Nek 2,5 juta. Embere atus cilik lho, Mas. Bak kae lho. Panjake terus pundi? Ora nggo panjak ono. Ora nggo panjak. Piringane gur cangkem tok. Oh. Nduk tok, nduk tok, nduk tok. Iya. Sing gene live TikTok ngono ki lho. Lah iya gene kok ya ngerti. Bocah. Aku ya terinspirasi kae kok, Mas. Tondu ngono ki. Sing nonton Gebrak. ratusan. Gebre print-printan. Ngono modele kok. Iya. Sampeyan ngerti gak aku sok men rapi kali sinten? Lah, Ya ora ngerti to nok yo. Masa ora wong yo lagi sepisan iki Lagi melu. petuk pisan kok ya ora kok teges tambu ki ya pancen durung nate weruh. Durung ngerti? Dereng ngertos. Kali sing ngebas. Eh, Oh, aku ngerti, Mas. Sapa? Mesti kowe sugih mesti. bengkoke akeh bengkoke. Wis sugih. Lah mosok kene gelem karo kono. Hei! Kuwi malah ngono kuwi wong sepuh ya asepe ampun. Lah iya. Ditakoni to Mas Garing karo sing pundi? Nun sewu Mbak Yu. Nggih. Mbok menawi kersanipun sami tepang ingkang benjing badhe palakrama kalih sinten? Kalih tiyang mriki mawon. Oh alah wong kene. Wong kene. Daleme. Daleme mriki ning panggung maksudnya Mas. Wong kene iki lha kancane dhewe. Oh kancane dhewe. Heeh. Sik tak deloke sik, delok Bedeken sing Deken jajal. delok bedeken plerepane. sik. aku mau setrum awet to. Gak nek sing enong ora mungkin. Bedeken. Nek sing enong ora ngantukan bocahe kok. Lah kok gegek rabi karo kene malam pertama kono wis keturu. Oh, Ulangi gak. piye? Ulangi lagi. Ulangi lagi. Ora nek sing enong Karo ora. Siti, karo Siti. Ayo Sik. bedeken. Nek sing ngiter ora ketoke. Penyebabnya kok ora mungkin. Nek Sing delok ngiter. piyayine pawakane setia ketok wis digarwa iki nek sing ngiter iki. Setia modele ora. Sing bonang ketoke, sing bonang ketoke. Sing bonang sendi loro. Loro sing Iki, benang. kayak bonang penerus ki bonang. Lah iya toh? Iya toh? Betul. Betul kandhane ya. Wis janono ae lho. Iya toh? Diulangi lagi, Eh? diulangi lagi. Dudu, Nek? Dudu. Asem Sing dijajal. Titikane apa kok iso sing bonang? Heeh, nyapa kok iso sing Kok bonang? iso ngerti sing bonang? ket mau ngelirik kene terus lho. Oh. Konangan ya, Mas. Aku iso wengi iki mau anu lho.
Sing nyetrum iki bir kita lho. Lah ngopo? Seter iki? mau. Ya kayak iki mau titikane. Titikane aku. Oh, alah. Sing nyetrum Maksudnya- sewengi Oh iki. ngono. Memberi ide. Iya beri ide. Sing dijajal. Mosok jenenge Surata. Ora, aku ngerti wis iki nek 100% deal. Ndi, iki. sing ndi? Sing grebak. Dengi kleru tenan. Kleru dengi kleru diceluk sayang ini. Kleru wong celuk sayang. Salah. Lho kuwi cek salah Saya nih. salah nih. Lho padahal tak pilih sing bagus-bagus lho. Kuwi jane sido rabi ora to iki. Iki mau tak pilihno sing bagus, iki sisane elek tok lho iki. Tenang, ya Allah. Iya. elek tok. Operator, Si jingkas operator. jajal. Sing ndi yo? Nah operator gak cah iki video kelan karo cedek, cah wedok terus kok gimana? Gonta ganti toh. Tak andani Mas, tukang son aja neko-neko. Tukang son kok edan penyanyi entek sonmu Mas kadol andani. Layakno soyorene alatnya dikurangi. Kandhani tukang son anggere edan sinden kadol Mas, kadol. Andani yo. Angger ditakoni anu sarone kok ora mlebu ning buang wis banter ning buang. Oh alah, wis tutukno Mas, tutukno ora nganti rong Saurane taun. kok sing buang sing penting ning jero kok.